Aja malang krek nang arepe Begawan Dara apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundha maneh kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lha kok dadi kendel temen kowe wani mentok karo Begawan Dara sing nggawa Cundha maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundha maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Muru kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene margane mati. Lho. Nanti pusaka aku iki mau ya. Antasena saja. Nuwun sewu Pramban. Sareng kathah-kathah ngendikaripun Pramban Durna sajaipun manahipun Senjaki sampun boten kiyat. Kula boten kiyat. Merawi jengan diku bobo menemban nyamah dateng asmanipun aling Durwati koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kulo meniko nayanakanipun, kulo meniko adinipun, kulo meniko kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasur yaning Ratu Durwati aku sing ora trimo. Aku ora nrimake dene Ratu Gustiku diorek-orek pasur yane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Senjaki kowe iki ngapa? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbuka pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndarawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu. Ayo semingkir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati. Kowe iki meng nayaka. Aku pujangganing Ratu Anata Ndarawati iki Nalendra. Iki para her-her, iki para minulya-minulya. Kowe ora usah sambung rembug. Ana ing Parapatan Agung Negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh ka, Mas? Ayo semingkir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Senjaki iki, iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang pertapan Sukalima lan kowe tak kandhani Senjaki Werkudara kuwi nalika metu saka Sukalima kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Didumpang loro. Arep 7,5 arep 5,7 aku ora urusan. Sing baku sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki wonten timbalan. Wis to. Sing sabar mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek karo panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndarawati, Senjaki ora trima, yen ora trima. Ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah papat loro wedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kene jane kaya ngono. Kowe Werkudara siji wae antek kok njaluk papat. Aku siji wae ora antek kok njaluk loro lho. Ah, Senjaki aja kok panen iki Werkudara iki nek nganti kowe wani karo aku. Werkudara mbelani karo aku. Kowe ora melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampean aja nyamah karo asmaning Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Perkara aku arep nyamahku sak karepku. Jar nyatane para Pandhawa iki pancen wong goblok, Pandhawa iki pancen wong dungu, Pandhawa iki pancen wong bento. Ing ngatasé aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata tak tataren karo Ratu Ndarawati iki janjane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata apa Ratu Ndarawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marahi mangkel. Mangkel kena ning rasah ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Harta unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi pun bawa sesaku. Kowe ora melu-melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku kuwi anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem Senjaki kowe piye? Wah, ora trimo, bocah tak jotosi. Rungokno, rungokno. Sekak mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajak karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gake aku jotosono. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendamu, kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke.
didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Urku Dara musuh Kresna, Kresna menang sapa? Wah, ayo Dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe banting Setyaki apa kira-kira Werku Dara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos ya, Ben. Sik aku tak takon, tok jotos iki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos ya, Ben. Wah, caedan. Werku Dara, Werku Dara. Iki adikku lho. Kowe kok njotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara, lara sak kula rasane iki. Sakit ora, Bu. Sakit. Piye rasane, piye Setyaki rasane? Ding klebiyur. Ngombe obat. Waduh. Kuwi kinten menawi dipun ewangi jebul. Mboten dipune wangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistaken dawuh. Ya arepa kowe tresna arepun Kakang nek sesuk ngrentenana dawuhing Nata Ndarawati. Niki nistaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae. Ngono kae wis biasane. Nek kagol kok gelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki, Durna kok lambene elek kuwi jotosana. Upama aku omong ngono kuwi tok jotose ora apa-apa. Sendika ngestaken dalu. Ih, sing marahi ku sik to ngopo? Wah. Ketok ngelek kene wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werku Dara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo. Nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget. Telapakanku nganti lara. Senjaki mak berubut ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Senjaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing luput dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah. Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Senjaki upama. Upama aku mendika Setyaki Durna ajaran kuwi lagi mbok ajar ning upama krungu ora kowe? Wah, ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ora weru Senjaki nyenggol Durna idak dase. Eneng apa Pak kok sajake wigati bapak ngawe karo anak-anak? Yen pancen ana wigati dawuhno karo anak-anak. Aku karo Kakang Antarja, Kakang Garwaca bakal mundhe dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani Bapak Jodipati. Katut, wonten timbalan Antarja. Wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Ana dawuh apa, Pak? Wah, wektu dina iki kowe tak kongkon Cah Bagus. Golek ana pamanmu Garbaruji. Paman Garbaruji, ya pamanmu Setyaki. Waktu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati.
Kula Kang Sangga wis ora ana pangapura meneh. Werkudara ora nate mambu penantang, Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu. Nek ora kaya sak gedhagan iki pamanmu garba ruji wani nantang karo bapakmu Jodipati. Mula ngendi nggone ketemu golek ana. Wah, kowe ora iso ngrangket pamanmu garba ruji dudu anak-anake Werkudara. Prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama. Lajeng pangkatipun para putra binjang menapa? Prastawa dawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra binjang menapa? Kosek, Pak. Nek dawuh karo anak-anak, anak-anak bakal sendika. Ning aku tak nyuwun pirsa karo bapak, iki mesti eneng perkara. Kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki? Sadurunge engko anak-anak mangkat, bapak crita dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta. Kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki? Wah, Antasena. Piye? Kowe anake sapa? Anake bapak Werkudara. Wong tuakon karo anak mestine. Anak nyendikani. Mangga to rasa takon perkarane kose. Aku gelem mangkane nek ana perkarane ketok, mergo nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawing bapak ning ora ngerti perkarane. Mengko ndak dikira aku wong sing ora adil. Mula bapak ngendika perkarane apa? Wah, cah edan. Edan oh ya anake sapa? Mbuh, ra caturan. Wah, mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang. Ora wani. Ning mengarep ngedongke perkarane apa? Menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antasena. Menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antasena Rama. Mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa? Wah, marai kakang-kakange. Wis do arep menyang kok dadak pidhato. Wah, bola bali cah mendem gamping. Aku itu obonge. Antasena piye? Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana Negara Ngamarta. Akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wakmu Ndarawati rawuh. Jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ingkang ana sambung rapete karo hyangmu ing Saptawarga. Bener, terus durung nganti rampung rembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandhaki yen Ngestina ke Taman Pegebluk. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada kinarya Musadani Pegebluk. Terus wah, Kresna kakangku ora ngeparengake pustaka Jamus Klimasada uncan saka Negara Ngamarta. Mula menehi wangsulan karo Durna bapakku. Durna bapakku sajae runtik atine ngunek-unekke wakmu Ndarawati sak kepenake dhewe. Oh, kuwi masalahe. Yo. Lah terus kok tekan mak cilik Setyaki? Setyaki tanpa ditimbali maju wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming wangsulan. Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe Negara Ngamarta. Mergane ngopo? Unek-unekke wong tuamu Ndarawati. Terus bapak, aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel mak cilik Setyaki. Yo, wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedhoane Begawan Durna. Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu arep kuwi gurumu, ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh, wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane, wong sing cedhak wong apik ora kitang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti, Durna tekan Negara Ngamarta kuwi goleki kaludangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus njaluk pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Gose, kowe iki mbok nyebut Eyang. Ora Durna, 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 Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa. Kok kowe Durna, Durna, Durna sak penake dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana iki kok? Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna, Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murid e sakarepmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu cilik Setyaki, ora? Gatut kaca piye? Waduh.
kono menyang kono menyang kang ning koyo kuwi ditenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute, ora tumindak salah ning mlelu dosane sangganen dhewe. Yen mampunten Rama. Menawi jlentrepun perkawis ngaten mriku paripakso kula mboten nuwun sewu. Mboten badhe mastuti dhawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Antarja. Inggih kula mboten purun Rama. Iki sing marai. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marai kakange ora gelem ndo tumandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru, bandunan. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasa melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Pak Jis Jaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu, dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pamapunten Kanjeng Rama, nyuwun pamapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anak niku kaya setan. Kongkon wong tuwa ora menyang. Ben sekali-kali dingonokne kuwi. Ora kok anggere wong tuwa rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali. Ngono kuwi mung dijlompokke karo bapak Antasena kae tandangi jebul bapak sing salah. Ngono aku gene bapak sing salah. Ha gene kowe yo menyang. Wis bola-bali ngono iki kangis ben ra apa-apa nang kowe. Ning rumangsa dosa, ora dosa. Wong tuwa akon ki nek akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi di Mas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis nek Mas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Antarja getun ora? Ora di Mas. Wah apik kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetep sampean malah melu-melu perkarane, mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Antasena dalem, Pakde. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iye diwados nyepeng Paman Setyaki, sebados nyepeng Paman Setyaki. Kon cengkel mak cilik Setyaki ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe. Mbuh ngojek, mbuh ngegrep ra ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya Antasena. Lah terus Pak Dhear ngopo? Bapakmu ki wong kau, wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener, mbuh luput mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nggo itung-itung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kae engko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piateke Setyaki mung semono. Bebasan timun musuh duren mesti bakal memet timune ora bakal iso menang karo duren. Oh lah iya. Lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak jadi pati iki kon ngewangi Majlis Setyaki. Mengko aku kleru ora. Ora apa-apa. Mengko aku nek nganti dinesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Wong ngono kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing apek-apek. Heeh, wis rasa aku hafal kok. Gatot Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa, Pakde? Amat-amatana makmu cilik garpa runcit nek nganti ana apa-apa, kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki, nyuwun pamit. Niki nyuwun pamit. Jaluk pamit, Pakde lenggah, tak urusane, Bapak. Mangke riyen to. Metu-metu kok nangis. Biasane metu niku guyu kok nangis. Sampeyan niku nek omong sing apik wong gerang kok ora iso ditunggu omongane. Nggih. Lho kok raine kok kaya ana biru-birune. Dhe Pakde, kula wis matur to. Sampeyan tunggu teng jaba. Nggih. Kula tak mlebu dhewe wae ndak gedabiah krawa nek melu mlebu teng pisowanan Agung Negara Ngamarta. Nggih. Mriku kula wis matur apa anane. Nek niat kula nyuwun Pustaka Jamus Miyang Jiwat Lima Sata pancen niat kula mengkeping gawe ringking para Pandhawa merga ngramarta. Saniki lagi ketekan ruhara pirang-pirang perkara. Nggih. Oh, kanthi alasan negara Ngastina ketaman pegebluk. Nek jane Pandhawa najeng maringake Pustaka Jamus Lima Sata merga wedi kalih kula. Nggih.
Neng teriku nenggah sinuwun Darawati. Oh, gondeni pustaka jamus lima soto. Sinuwun Darawati kula unek-unek e. Mboten nyono kula niku ya wis ngerti nek enten Sencaki kok ora sadar. Oh. Sencaki maju mendelik mripate kula teratap. Neng Werkudara. Wah, rasa ditirokke. Suara sampean iku cilik kok dirokke Werkudara. Dono bapakku kowe aja kuwatir. Nek kowe dipiloro Sencaki aku sing tanggung jawab. Ngoten niku, ati kula gedhe melih. Nggih. Ngleleng melih kula. Heeh. Bareng ngoten kula lagi omong kok kaya Sencaki langsung bres tanpa taliwara. Lha le nangis kok tekan mriki. Le ngajar yo tekan mriku e. Pro sampe nae dhewe. Terus niki pripun? Kurawa ketapke. Nggih. Sencaki bondo tangane krincong sikile. Pripun? Mboten pripun-pripun ketake kok ora mampu. Kok ora mampu pripun? Pun bola bali Kurawane anggere perang karo Sencaki mesti kalah. Napa bengi iki arep dibaleni meneh. Napa mboten mengentek-entekke tenaga? Mboten, Kurawa pun kula kei ngelmu-ngelmu jaya kawisan guna kasantikan. Sing pancen digdaya sekti kalintang. Kok nyoba kabeh? Oh, nggih. Wingi pun kula mulang. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Kartamarma Surtayu. Kabeh kon maju. Nek perlu muwaja mungsuh siji-siji. Ning Sencaki dikeroyok. Oh, nggih. Wong siji dikeroyok wong 100 ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang. Ora umum nek wong siji kok menang karo wong 100. Oh. Maju bareng. Maju bareng. Sing kiper sapa? Ana wonge ora sok dienggo ngono kuwi. Oh, ngoten nggih. Pun ge maju. Kurawa Sencaki cekel kula seminggah. Wah, jare Sencaki paman. Guna magawya gelar ira wang-wang ajeng teng pundi salah dalan salah kamar golek gondelik kok malah liwat iku mamajeg agi sinten Sencaki menteleng mripate. Ora pangling Setyaki, dasar Purnyoto Surtayu. Sing mburi kaya Antasena. Heeh, oh, Pakde. Aku Antasena. Setyaki, ono barat. Ora pisan ora pindho, kowe mesti nikara karo Begawan Duno. Kae pepundenku, kae bapa guruku. Bapa guru ora patut dadi patuladan. Ayo Durna kon tekan kene. Tak grajine ndase. Plathok wae, Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Duno. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Duno? Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata. Setyaki, rasakoken gunung tanpa guna. Kowe ora gelem njaluk ngapura karo Begawan Duno, apa kelakon tak dengkek gegermu, tak tungkak cengelmu. Tak kon nyembah ning arepe Begawan Duno. Ayo. Yen pancen bisa cobanen. Kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki. Ana Kurawa bali mung kaliaran. Maju sangalak pecah dadamu, pecah ndasmu. Wah, serem.
ya. Loh, Antasena. Swatama, ya. Ayo, nanti Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkaono badange Antasena. Wah. Mati dening aku nyo patene ana. Mati. Ayo. Sing tenanan. Alhamdulillah, ulah cido tiba aku bisa ngenci patok. Wuh, tak kira nek patok bol cilai paman dulno kalau paman cengkuni terselah duwe aduh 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 aduh. Kenging napa Kang Duno? Mboten ngerti kok maklutak ngono. Teng sirah. Kula nggih po padha. Ketake niku le linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho. Nggih. Kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk. Sajake. Kok kedune ngecap sikil. Syukur. Napa nggih? Nggih. Berarti uang. Sajake ngoten. Cepinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Paman Jenggune nyuwun pangapunten. Iya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe, mboten. Sopo sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagi ne bapaknya wae mbelani karo aku kok anak-anak Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos ning asli kula mboten gawe-gawe. Jolayu mungsuh Sencaki Balekaca tomo maju sing maju Antasena kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak plepet langsung pucet. Ini gandeng wis sadualep lek ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil cilai bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Mas. Oh. Tak tonton pabaratan cepi. Antasena wis mundul, Sencaki mundul. Kula maju gleleng. Heeh. Kula ngetke dhuwul. Sopo? Gatotkaca. Jebret. Jebret. Nimblis bathuk kula. Kula klekal ajeng mlayu candhak cengel kula cego munggah. Kula wis aduh aduh aduh. Duncalke. Duncalke Gatotkaca. Duncalke Gatotkaca kula wis matek aku tiba ning padhas culi modal. Aku tiba ning silah sampean. Nengok nganu matur nuwun nggih manut dicelametke. Selamat ke dengkulmu melocot ya. Sirai wong tua kok padake dinggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampean yakin kula tiba teng pada curi modal man yakin. Pun boten umum pun boten wujud menungso.
matamu ya penembahan pada-pada sesuanya nanti tiba ngon mata ini tiba kami ngon sirah orang sinten deh pate sing dereng maju mboten pati nduga mana sapa ya sing urung maju lah niki niki arepo tetep kalah ninggu gayeng-gayeng citrasi geman arep maju po momong suwe arep milih sapa ge rene rene le mak le omong ora ning jero kotak oke mbok capeng ya capeng ning matane melek ana wong kuwi ning burine kok nyampluki sapene dhewe sori kok ora sengaja kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antasena dijejerke kowe kalah moncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah moncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Mas. Heeh. Maju. Sesendika. Sesencaki. Ono baran. Kek bangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tua apa nemban durna kuwi sesembaning para kuku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan, kakamanungsan. Wong tua kok tok ajar. Mbapa nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Rasaku kian gunem ayo rene kon mecah sirahmu tak pecah neng kene aduh man arep dipecah sirahku lho ora usah wedi wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh kowe luwih gedhe kowe luwih ngeri sesencaki lan cuplek matamu rene tak suduk nganggo keris tak odol-odol ususmu tak talekke ning dasmu. Weda, man medeni man. Ora usah wedi. Kok kowe luweh medeni meneh. Luweh medeni. Tak gorok gurumu. Tak ombe getihmu kowe. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dinteni sik. Oh mrene yo. Wo, mani ya man. Mrene yo. Tak palu dasmu. Sadak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerobak gepeng sirahmu iya Cit sing luweh medeni sing luweh medeni ana ora sesenengi aku ora wedi ora wedi rene candha tak uculi klambimu tak kurepke tak blonyo minyak angin kuwi ora medeni kuwi penak. Oh iya ya, Man. Ah iya. Wis ge menyang ngono. Ora sah, aduh kesangaran. Lan aduh sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene yo pecah sirahmu. Wah, jan. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Kakang Durna. Lah iya. Lho kok dipindah kene. Akhire nek arep nyekelke nggen kuwi. Dengkulku dengkulmu melacak. Ditabuk nggo nawak kok dicekel tangane didunke. Ditonton ke apa gak deh mati
wong tuwa cenanangan. Jujur. Dadah dalane dipalangi. Ora weruh seneng. Wis jaga dewa bar. Pak Di Citraksi. Heeh. Andi senjak iki. Andi karo kanca endi Antarjo? Kitis. Mama mati dening aku. Lah senjak iki karo kanca Antarjo iki stok liwati. Masa? Lah iya. Lah sing gede pangapor mak, aku mlaku 150 km per jam. Dadah ngendi ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Iya. Arep ngopo? Jajandon. Kopi. Kowe apa aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Aku apa kowe sing ngantem? Ayo, manut ta. Pak Diki Traksi kok maju perangnya aku seneng bombong. Biasanya ini nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iku sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Oh. Kok apa aku kok ngrasake kok sik ning guyuki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku kok ora kelakon pecah siramu aja dududutan Citraksi. Yo. Ngene wae Pak Di. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Heem. Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho aku pindho. Dadi. Yo. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Yo, mama mati jreuk. Padare. Ujian. Energik. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek srampung apa-apa kudu ngono ki. Yo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyok. Mama mati kowe. Iya. Aku malah kaget le bengok e. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Nganggo gentenan kok. Oh gentenan. Lah nek kowe ora gelem tak antem, kowe engko dicewara masyarakat semene akeh sing nonton. Wah, Citraksi jireh. Citraksi iki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyanyanya. Oh ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tekan ning pati. Mumung lho ora banter-banter. Alon wae. Nul ngene ya. Yo. Memasake padimu. Yo. Wes. Ngopo kuwi? Joget. Kentenan. Waduh. Yo rasio-sio, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo. Mama mati jeneng aku. Yo. Pisan po pindho? Pindho. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Ya. Nek meng kaya ngene kok kowe ping papat aku pindho. Perbandingane 4 sama 2. Oh ya. Aku ping papat. Papa 6. Oh ya. 8. Wah, iya. Kok cak kendel e? Iya, iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya, iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah. Iya, pindho 3. Pira? 3. Papat.
6 5 ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 taun. Lho. SD kok 17 taun. Guru-guru gurune nganggo rok tak jepret. Wah. Kurang ajar kowe berarti. Aku terkenal nakal. Oh iya. Nyah. Sik, nek iki yo tak matke sik tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggo napa? Nggo nunyeng-nunyeng apa nggo napa? Lho ra ono. Citrang sira ono kelemane. Wong ki mesti ana kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk. Ora apa-apa. Nggo ndi? Nggo nunyeng-nunyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Iya. Melah. Wis ndonga sakwatamu. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Ger. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le, mau yo ora sah. Manus maning jajalanan sukertane bawana iblis menungso lan tatanan kowe senjaki kowe nggawa anak-anake Perkudara tok jak ngobrak-abrik para sata Kurawa. Oh kowe kuat nadai cunda manik meguru karo kowe sawe to. Kok kaya kagol ngopo lek? Mboten kasembadan panjangka kula. Ora kasembadan piye? Sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iye. Cundha manik po? Iye. Ora sah wedi. Taewangi. Mengkene dukani Kang Rama, ora apa-apa, iki wis dadi dawing. Siwondorowati. Ngene bapak nesu sing arep nandingi Siwondorowati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe-kowe maju nang arep Durna. Iya, lajeng kepanipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi cedul ning burine Durna. Cundha manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Si matur nuwun nggih padha-padha remen kula gadahi putra atus panjenengan ayo menyang yo monggo kowe rasa ambles bumi aku soe sing ambles bumi kowe ambles esuk bengi wae nggih mistaken dawuh ganda blekutuk suara gembol sumarante ayo, kowe arep ngopo sejaki? Aja malangkrek nang ngarepe Begawan Durna apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundha maneh kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lha kok dadi kendel temen kowe wani mentok karo Begawan Durna sing nggawa Cundha maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundha maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sak taun. Muruk kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene margane mati. Loh. Nanti pusaka aku iki mau ya. Antasena seja. Sejaki aja.
Senjakiya Jaitan. Senjakiya Jaitan. Wah. Durno babaku. Senjaki. Tutu Senjaki. Apa kowe? Aku Werku Doro anakmu. Aku Werku Doro. Macakku. Mula ora ana kowe aku mati tenan karo Dara. Kapake kowe. Werna-werna. Ditendang di jotos, dibanteng. Digajol. Sejaki pancen setan. Orang hormati karo aku. Orang hormati le dadi pendhita. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Senjaki nang arepe Begawan Durna. Wah, bungkek. Dar. Sayuk rukun sak kancane. Mutar kowe. Senjaki kowe iki playumu sepira? Werku Durna nggunakake aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Canda karo Werku Durna sabet kayak ngebok modar kowe. Wis ora ana sing ganggu gawe karo Begawan Durna. Uripe Durna aman sejahtera. Ora ana sing mari jotos karo Begawan Durna. Oh, padake aku tok iso tok kalahke. Padake ora ana sing berani karo Begawan Durna. Sambat to kowe saiki. Ngopo ya mbak? Ora wong tua kok nangis? Nangis. Mergane? Arto susui. Ora ya mbak, aku ki putu sing bekti. Syukur nek ora. Nek ketoke kok Bapak mau neng ndi? Ya, mamu cilik Setyaki. Lho, kok doyak ngopo? Mergo Senjaki ngajar karo aku. Anane wong tuwa diajar. Anane wong tuwa diajar. Ora seru-seru le omong. Wis ratapan aku. Anane wong tuwa diajar. Ya mergo aku nggawa cundha manek arep mateni Senjaki. Wong tuwa kok cangkeme elek. Sesuk tak londrene sampe. Mak Jek Setyaki mati, sing ora trima Wandarawati. Wandarawati geger karo bapak. Tegese kowe wong tuwa sing seneng gawe urup-urup perkara, wong gerang sing seneng gawe perkara ning negara Ngamarta. Apik wong ngono kuwi. Elek. Elek. Wajibe wong elek dijabke. Dijabke karo sapa? Kewan apa? Nah. Ngono kuwi antasena. Mak wis tau. Pengin rasa ora pas. Ora tak jitet-jitet ya nampan. Aku njaluk ngapura antasena, tangane arep ngapa? Tangane arep ngapa antasena? Langane wegah aku nek carane kaya ngono. Werku Durna. Setan. Wah. Ambles bumi. Durna bapakku eneng apa? Durna bapakku eneng apa? Ayo tangi. Werku Durna. Anakmu Werku Durna. Sopo? Antasena. Anakmu Antasena ngajar aku sapen-apenake Werku Durna. Wah. Kowe ngoyak Senjaki. Antasena duduk di belakangku. Iya.
bareng aku balik mripate mencereng. Ketoke yo arep anu sapi kene suwe-suwe saya kasar terus aku saja diajar. Aduh. Antep Antasena tangane mbangane sencaki werku dara. Terus piye? Antasena doyak. Wong ya ambles bumi. Oh, ora iso ya. Ora iso. Oh, menungso ora tatanan sampe naik dhewe ora. Wah, ngopo? Mbok ana sing nyocok cangkemku ya. Mula kowe Antasena nek ketemu kudu diajar. Aku ora trimo Antasena kok wani ngajar mbahne iki anggap apa? Aduh. Antasena aku tutuk cekel. Yo. Nek ora ngate tutuk cekel. Aduh. Oh, lha iki apa? Oh, anakmu tekan jero nggawa guthek. Gugu karepe dhewe iki nek ora kecekel, cuman wae iki ora jelas. Dijak anggar. Wah. Gatot, wonten timbalan. Mrene ngingstaken dawu. Kuwi anakku wae dudu putra panjenengan Romo Kyai. Durna bapakku di Joko, ngingstaken dawu. Aku tak koyak Setyaki, ngingstaken dawu. Iki serius ora iki? Aku kok semelang to ya. Engko werku dara lunga kowe bres. Mboten Eyang. Kula menika mboten badhe wantun kalian Romo Kyai. Menapa dipun dawuhaken temtu kula sendikani. Yakin? Yakin. Sumpah? Nggih, sumpah. Sumpah kowe? Nggih, kula sumpah ngertanipun Kanjeng Eyang Durna. Ya wis, nek panjenengan aku percaya. Nggih. Werku dara? Nggih. Senyak itu ya. Yo. Aku mau ditunggu Arun Koca. Yo. Arun Koca kowe nunggu aku ya. Iya. Mau nak infusion teh ditambahi ya. Iya. Ngestoaken dawuh. Tunggunen Arun Koca Setyaki lak goleane. Kado Caca. Wonten dawuh ya. Kowe murid sing mancing teneng karo anu putu sing mancing bekti karo wong tuwa. Nggih. Aja wis sami-sami wani ngantemi karo wong tuwa mergo kuwi neraka papane. Nggih. Nek kowe wani nyenggol karo mbahmu, mbahmu sing wani ilmu karo bapakmu, nang nganti aku wani nganti to senggol, wah, kowe matine ora entuk dalan. Nggih. Mun aja wani karo wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wajibe dilindungi kaya hutan. Nggih. Wis to agen dawuh paduka yang tenan yo, Ngger. Najan sing golek iyaku kuwi adimu kakangmu ning kudu tok eleke. Nek ora tok eleke wajib tok waneni. Sedhiko ngesake dawuh. Antarja iki. Nggih, Kanjeng Hyang. Areng apa kowe? Dipun dawuhi dening Dimas Antasena. Kanjeng Rama ngoyak paman Setyaki amarga saking paduka Kanjeng Hyang. Heeh. Ora napa? Ora trima. Mesinipun kula mboten badhe trima, Kamas. Nyuwun pamundhen. Sawun kados mekaten Dimas. Hyang Durna iki pakartine ala. Nek ora diajar dak tuman, meraih Kamas badhe miloro dateng Hyang Perban Durna. Kula iki mboten trima. Lho, yen ngono si adinge wangero Hyang Durna, mesinipun kemawon kula badhe ngayomi jer menika tiyang sepuh. Yen ngono apa kelakon pas dulurane antaraning Antarja karo Gatut Kaca pisah mergo Begawan Durna. Yen pancen Kang Mas Gat Antarja badhe miloro dhateng Hyang Durna, kula ingkang boten nrimaken rasah basa-basanan. Ketok kedhuamu. Ketoke lair kowe ning ngamarta ning batin kowe ngewangi mungsuh, batin ngewangi wong Kurawa. Pancen kula ajangi, saiki arep ngopo? Aku manut karo Raden Antarja. Uluk iblis. Yen ngono wis pancen wani karo pon Kakang sing dawet dene abangmu. Ayo jajalan Antarja, jajalan Garuda Kaca. Kene marganing batimu, kene marganing batimu. Ah!
aku ya tenanan liar ngelabui karo aku menyengiang lo badai laburan menyengiang nantar jok teka ya meripati abang tenan yadot kocok pisah seduluran nih aku ngewangi paman siaki kue ngewangi bawa dono iki merikani mati bu iki merikani aku es menpempeng banget mutiar anak warku terodo gelut aku singgo sasaran kok mestokoku jeng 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 mau neki lombo mau neki meng mak des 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 bareng arep rampung kok des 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 apa-apa gini rampung kok cepet jeng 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 Kerku Darau. Ngopo? Menggeng-menggeng apa kowe? Golei senjagi. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarjo, nutuki mestakaku. Wah, apa ya? Gak kanca mau tak kon nunggu aku ki jebul nang ngapusi. Kakane teko ki tantang-tantangan kae. Karo kanca lungguh kene iki, antar jero kene iki. Iki antar ja, kira kanca. Yo. Tak goleke watu sik. Yo. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Yo. Iki aku. Yo. Aku meneng wae nang kene iki. Karo kanca karo antar jero tatanangan. Pisah sedulurane. Miki merkane panemu, Kakang Antarjo dicoba mungsu aku. Ayo, legane atiku, tung jlang tak. Kowe karo kocak Antarjo, do nutuk gedhe-gedhen. Cleng, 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 cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu? Mengupama. Jleng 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 jleng. Aku nglekar. Yo. Dhe omong-omongan. Kalau saya anakmu dengan angkringan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalu. Gelase ditangting tangting tangting tangting. Wah, aparanane. Kose. Aku ra tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak gar kocong ngoyak antar jonte antar jeno aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werku darah. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Hi. Ah, jane bento. Iki mau meng upama, karo dara. Iki saiki dilangke. Sing digendong aku. Oh iya. Oyake. Mangga. Yo. Ojo kuwatir. Tak oyake. Nah, sing kuwatir. Senjaki cekel, garu kaca cekel, antar cekel. Orang no sing cijen bawah ini. Berkudara. Iya. Orang banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Berkudara. Calon ke. Ala. Iki saya kebanteran Marco Dara. Ala. Alon sithik nek. Ala. Liar kecekel juk kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senyaki karo gar kok cara ngaco. Yo. Thank you.
tak kira iki nek wis aman. Polis e kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe bali mlayu rono senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek engko ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antar sing ngono ya. Yo. Men aku sing aku gar kanca ngoyak aku tak muni gar kanca gar kanca. Yo. Wis gak ya? Yo. Sing banter. Yo. Perkudara. Piye? Kadut cocokan dhuwur. Tuh ya, kadut kaco. Yo. Perkudara. Piye? Antar jam layu banter banget saka mburi. Warkudara, antar jam melayu banter banget sekompuri. Warkudara. Telat, Warkudara, telat! Wah... Telat! Aku naik sepuri antar joki terus balik. Orang melayu saya banter-banter ya kok. Tuyak antar joki. Tuyak terus. Yo. Warkudara. Opo. Nyakir, Warkudara. Obo nyaki. Sobo nyaki. Telat Perkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Sing caki Perkudara. Toya. Antar Jawa Perkudara. Senjaki Warkudara. Antasena Warkudara. Ah, bubrah adegan. Senjaki Warkudara. Antasena Warkudara. Gadot kaca Warkudara. Antar Jawa Wandu. Senjaki Warkudara. Gadot kaca Warkudara. Warkudara antar Jawa Senjaki. Gadot kaca. Cici Warkudara. Jar mukmen. Assalamu. Tobat abid ki. Wah, luwe. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Durna? Tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngaya ora. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten? Wis diajar karo anak-anak mendok. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulan Pot. Sinten dewate? Bedari Durga. Bedari Durga. Kula mboten lega nek ora ngorak arek uripe wong-wong kok ngarep. Setyaki, wonten di barat.
Begawan Durna piye? Iya pangestunipun sampun mundur, oh Prabu, syukur, syukur. Monggo saka pangiraku angel diundurke. Ih, kula piyambak ugi mangertos. Saking panginten kula ugi badhe angel dipun unduraken. Lah sebabe apa, Pak Di? Lho, ana sing mbiyantu kok antosina. Ana sing bantu, ana. Monggo pawongane ya gagah. Sekti Mandraguna. Lho, aku mbantu Durna ya apa? Wong mau ora iso mikir kok piye. Durna iki pakartine elek kok dibantu. Sapa kuwi dhisik sing bantu karo Begawan Durna? Kok kaya ora pati nduga mono. Wong tuwa apa wong enom? Wong tuwa. Lho, wong tuwa kok ora iso mikir. Wonge lunga. Lah kowe iki senengane yo beda karo bapakmu, Perkudara. Wo. Dimas, kandangmu Yai Samyaji Arjuna kembar. Ayo tak kandhi ana ing Sapta Warga. Ayo Perkudara. Nyango. Lho. Saya tak lunga weh. Antasena terus ora tanggung jawab Perkudara, aja kaya bocah cilik Yai. Yo.